dan El Naura Evelyn. Semoga menjadi anak yang selalu beruntung, berbakti kepada orang tua dan bahagia selamanya. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya beli atau gak mau, bermodal dikit dan ini tangguh, beri padamu doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua amal dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Oke, dihitung dari 3, 2, 1 boleh ditiup. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Dek Brilian. Happy birthday. Yo. Sekar Karon Indonesia. Wah, asik banget. Buku sing tuba kanggo melon. Angapula ko swara busana rira.
rukun Koyo rukun Ake kang kayung-yung Dadi sonaiku Pendayu Nyawisi ing anakku Candangi kalamku Nenes wicarane Sekar Noron Indonesia. Asik. Yo.
Des, durung wayahe, Des. Rika juga,
Kaya paten kancaku Ayo, baroe, os, os, Yo. Ayo.
Sabar. Ya. Arum arum burat wangi lir pancaran sari. Arum arum burat wangi lir pancaran niki seni warak putri ingkang asma Nyai Bandalagi SMP merati busana edimeni sanyata dadake sang narapati. Oh ya, oh ya, oh
Kondes, Komet Andes. Des, untune piye untune? Piye?
Ayo men, aku kok gue kumis kok malah itu, wah, hidungnya kok keri tau gitu. Apa nih? Ya gue kumis, gue kumis jal, isora. Tunjukkan. Ini toh, Palang luntas itu. Buatan kula, buatan. Salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya met. Alhamdulillah. Awak dhewe wis dadi kok ngene iki. Nggih. Iki kelakuane sapa? Bose Cibung dhewe. Malah kon dadi kon gatel-gatel kancane. Iya. Irunge bae disogoki kumis. Ya ora apa-apa. Yang penting dhewe tanggung jawab. Tanggung jawab. Wis lunas. Wis nas. Ledadan 2 jam. Lah iya jogete 5 menit. Ana bolo dhewe. Bocah-bocah senimane ge. Heeh. Kayak tukang warak bodo. Heeh. Ayo tukang jaranan podo. Tepuk tangan dulu. Guyub rukun gemari palo jinawi tekan kene. Betul. Iki acarane apa kudu ngerti. Acarane nipun ulang tahun. Ulang tahun. Nggih. Koncoku malah jadi setan rene. Sapa? Kae Iqbal kae. Tukang suling kok malah jadi vampir apa? Tapi ora nyatek, Des. Anggel tepleki 200.000 plek nang bathuk. Langsung tilulit. Ayo. Heeh, didongakno Mas Andes. Iya. Heeh. Ulang tahunnya siapa? Berlian Ernaura alang teman. Evelyn. Basa tangkeme wong Jawa bisa Inggris ra iso. Iya. Padahal kowe kepadal untul ayo luwih jelas to. Kepadal tambah prongos. Didongakno. Heeh, muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Heeh, dadi anak sing saleh salehah. Berarti ale wong tuwa. Nggih. Iki ulang tahun kepiro to kae? Ke 7 tahun. Hah? Lorong kek gurjruni etoke diwaca delok. Oh, loro. Aku ora weruh buntute kok. Iya. 2 tahun. Nggih, napa? Lek Bung tambahi 100 ki lho. Lah kok iso? Sumpah. Aku berarti tombone gatel Duit 100. Doles kayak gini. 100. Alhamdulillah awak dhewe ana bintang tamune. Nggih. Ana Mbak Excel mau Excel, kae. nggih. Iki tangi yo kene Mbak Excel. Tangi yo. Ayo. Perkenakan. Rambut iso umping. Apa nih? Ini separuh. Ya asik. Aku nek Excel tangi aku malah tambah isin. Lah kok iso? Dhuwur kene. Ayo. Iki termasuk Mbak ojo jodoh aku. Asik. Rada mundur. Rada mundur. Ayune kelewatan Indes. Alah. Kowe tak idoni ah. Aja ngono lho. Sithik. Ayo Mbak Excel, heeh, kata-kata buat masyarakat Yogyakarta. Lanugi kalih ulang tahun. Kalih ulang tahun Didik, kalih jadelane putra bareng budaya. Dicawak. Bayarin dicawak. Orang ini teman-teman durung madang aku. Luwe. Aku nek biar aku rong 50 tak antemi. Lah kok iso? Ya jenenge menungso ki nek lupute to, Des. Luput. Heeh. Ayo, dinai mie. Heeh. Mie sapa? Mie Mas De. Padahal warsa aku. Baik, yang satu ini dengan Mbak Excel silangkan satu tumpang-tumpang berikutnya. Ngomong iki ki ora usah digowo-gowo, wis nggo galon dhewe kok ya. Njiko galon gantane. Ayo. Ngomong. Ayo ngomong salam sik. Ngomong. Iki tak uduk wong liya antemi. Ayo Mbak Excel, ngomong. Selak giatel selal. Ih, nyep awakku diampun. Lek jembong. 100 neh iki ra wis. Tahan aku tekanku. Iya ngomong Mbak, ayo. Halo. Ayo lagi halo. Ayo, ndak ngomong. Kowe ki ra payu kek, sing payu kene. Ayo ngomong, Mbak. Halo. Good ngit ngono. Good ngit. Nek bengi lak ngit. Ngit lek. Good ngit ngono. Jang ayo.
Kok iso ndredeg? Kowe cedak wong mrongo sing ndredeg. Apa menak? Kowe soleh 5.000. Aku urung, Bu. 100. Ngene. Ngomong lek sel. Awakmu karo kumet ngomong. Aku tak luru duit. Aku. Iki ge tombok gatelku tuku kalpanak. Mana? Nggih, sumangga Mbak Excel. Disapa sedulur-sedulur dari Yogyakarta, sumangga. Oh. Priye? Keringetnya netes. Iki untuk keringet sumur. Des. Kowe mah dadi wong gemblong Dumeh rambutnya gembel. Andes, nyanyi sik ae, nyanyi sik. Aku 5.000 tok DP sapa? Kowe kualat kuwi. Kowe kualat. Kepiye? Ngomong apa, Met? Kowe rak dipuk. Kowe selak ndredeg asal. Ya seragat misakno ya. Mas mudhun, Sal. Ya wis iki ana sing request njaluk lagu Met. Piye, Met? Ora dinyanyak duit mripatmu lho. Oh. Piye? Alah, butah lho. 100. Nah, kuwi. Kowe mripate ngene. Ya non. Oleh. Iya. Oh, Excel. Aduh, aku ora oleh pisan. Ya alhamdulillah, tak lagokke, Met. Njaluke penyuwanane kowe bose iki ora taluwi payah. Iya. Iya, kasunyatan. Raga kang kajirat tresno. Itu ya. Dinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik untuk mengadirnya permintaan dari bosnya apa iki karo action jaga juga Vessel ayo kabeh gese iya tenang aja gese sik tak aman kan endi tok oh actionnya 5.000 gak cukup nek 50 gelam ya yo manam jupan kono sik klontengan sik yo ayo selak giatul ki lah wes ayo itu abang-abang toh yakin kok ayo oke oh iya ayo sonyong sik ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe bal lumane wong liya luwe ngapuranan aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu
cukup laleno timbang atiku lara perkara tresno ra iso dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilake aku sumarning wong liya. aku lan kowe ora bisa lagi tresno wis sembung wis ya nek jimbung pun heeh awak dhewe wis dikodo wis heeh nggih nyuwun Pak ya nggih nyuwun pangapunten karang ya wektune iki mepet awak dhewe wis dikodo ya wis alhamdulillah wis gatel-gatel wis ilang heeh nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten benak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kok kethek nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wis monggo. Vokal iki tambahi mas. Cik cik lo, cik lo, cik lo. Ayo mas. Ayo mas. Ayo mas, selak pirang mas. Ayo semangga mas, ceket-ceket mas. Selar pindah Cikampek. Ayo sesuk mas Gusti selak pindah Cikarang loh. Jam 7. Jam itu.
ora ono ngati kasih sayange sing kaya saliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yang ini kudu apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire sing paling larani nalika bapak lunga tinggal keluarga nelongso nanging kudu tak trimo ayo deh bingung dewe-dewe Putra Barabudaya yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dewean ora ono sing jaluk dilairke nek kalako sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire
Penggi percussion. Ayo. Penggi percussion. Mochi, mochi. Penggi percussion. Jadilan bermong madya madya lan busana maka sami jadi
Rizal dalasan ibu sang keluarga pengantin pasukan dan kula sak kanca para pamatri budaya kesenian jadilan putra bareng budaya ingkang bijil saking tlatah barengan Banjuregdo tempel Sleman Kayong Jakarta paripurna apabila anggenipun kula sak kanca atur panglipur kathah klentang-klentunipun kathah tindak tanduk kirang trep-kirang nuju prana saestu nyuwun sih lumuturing samudra pangaksami selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat sedayanipun rahayu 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 akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.